Sing arep teko werna kewaning donya kewane macan ratune kewan. Ayo prokonco amerikano no kewane apa sing arep teko werna kewane donya matane loro ratune kewan. Ayo prokonco amerikano no kewane apa sing arep teko werna kewane donya matane loro ratune kewan. Matur wilujeng ingkang sami rawuh ingkang rawuh mriki. Awas kabel. Kita ngurmati wiyati Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kamungkasan ingkang manata para manusa ingkang mrintah kita supaya ngadoi dosa. Wajib ing kita bocah Islam iku kudu sing sregep anggone sinau. Awit kang dingin aku bisa mengerti Allah pangeran ya Allah mawi bakti. Di timur matahari mulai bersaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari kita bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Bergiatlah perkumpulan ini, Ramadan Tuhan jangan dilupakan. Kini kita dalam kesenian, Quran hadis menjadi pedoman segala berdirimu. Siapa di tengah kawanmu setia membela agamanya, Islam agamanya Tuhan yang termulia. Ayo para kanca enggal padha ngupaya kanggo mbelani agama Islam ingkang kandhi luwih mulya saking napa kejaba saking agama. Bab kita enggal padha ngupaya yen ra kersa enggal bisa uga kena cobane manungsa ya iku bakal timuiba. Nanging kita ora ngerti yen bakal tumiba. Amin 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 ya Allah rabbal alamin. Amin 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 ya Allah rabbal alamin. Amin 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 ya Allah rabbal alamin. Amin amin ya Allah rabbal alamin. Beduke bener iki. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan fi dawami mulki ilahi. Kelinga wong urip iku
bocah pengangguran ugi boten saged aturan saged kula namung keluyuran boten jambean nangpung patos pasederekan. Rana rene mung tansah padha diece sing ra seneng malah padha ngunekake najan nguneke ya luwih ra tarasake. Diombeni sik macane mesake. Isih cilik ya ngombe cokan. Iki semik mbokne kok. Weh, jemik to iki. Nah. Matane cilik-cilik kok mbokne ra ono iki. Weh. Oh iki mbokne iki. Ini ya semik susu kuwi. Ayo ijeh kok ya. Oh. Panase ning alon-alon luwe yop ning jero omah atine durung kampiyon kubrake wong omah-omah. Aku omong
berjejer Pite cilik aja dikurung yen dikurung rusak wulune Pite cilik aja ditembung yen ditembung luwung bayune Dari mana datangnya lita? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Katuna lawani malakir ni malmawlawani manati. Katuna lawani malakir ni malmawlawani manati. Ini negeri namanya Jawi Kalau agami nama Islami Kamu Islam sudahlah terang Atas dawe dari pangeran Yo prakanca ngawaru ana rukune Islam yo iku lima sahadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngaji Pecah kene Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidina wa maulana Muhammadin ayo prakonco gawarono rukune Islam
kuwasa limo haji lamun kuwasa Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidina wa maulana Muhammadin. Sungguh kami sekalian, sungguh kami sekalian, memuji kami kepada Tuhan Nabi Muhammad utusan Allah. Dia tetapi akhirnya kiamat, dia tetapi akhirnya zaman. Kami sekalian, sungguh kami sekalian, memuji kami kepada Tuhan Nabi Muhammad utusan Allah. Di atas Nabi akhirnya kiamat, di atas Nabi akhirnya kiamat. Sungguh kami sekalian, sungguh kami sekalian, memuji kami kepada Tuhan Nabi Muhammad bersuruh Allah. Dialah Nabi akhir zaman, dialah Nabi akhir zaman. Sungguh kami sekalian, sungguh kami sekalian, memuji kami kepada Tuhan Nabi Muhammad bersuruh Allah. Di atas Nabi akhir zaman, dialah Nabi akhir zaman. Tuhan Allah minta ampun kami ini, oh Tuhan Allah minta ampun kami ini, sebab banyak dosa perkumpulan ini, sebab banyak dosa perkumpulan ini. Astagfirullahaladzim, ya Allah nyuwun ngapura. Oh Tuhan Allah minta ampun kami ini, oh Tuhan Allah minta ampun kami ini, sebab Kumpulan ini sebab banyak dosa perkumpulan ini. Astagfirullahaladzim, ya Allah nyuwun ngapura. Ya Tuhan Allah ampun kami ini, ya Tuhan Allah ampun kami ini, sebab banyak dosa perkumpulan ini, sebab banyak dosa perkumpulan ini. Astagfirullahaladzim, ya Allah nyuwun ngapura. Rahmat salam mugi tetep Gusti kita. Dikatur Gusti kita Sayyidina, Sayyidina Muhammad Nabi kawula. Rahmat salam mugi tetep Gusti kita. Dikatur Gusti kita Sayyidina, Sayyidina Muhammad Nabi kawula. Rahmat salam mugi tetep Gusti kita. Dikatur Gusti kita Sayyidina, Sayyidina Muhammad Nabi kawula. Sahabat jangan. Jaluk baleni. Ya, moga. Rahmat salam mugi tetep Gusti kita. Dikatur Gusti kita Sayyidina, Sayyidina Muhammad Nabi kawula. Rahmat salam mugi tetep Gusti kita. Tetap Gusti kita Sayyidina, Sayyidina Muhammad Nabi kawula. Rahmat salam mugi tetep Gusti kita. Tetap Gusti kita
Tuh, sak pencaan iki. Iki langsung mlebu. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami, agama Islam sudahlah terang atas dakwah dari pangeran. Ini namanya Jawi, kalau agami nama Islami, agama Islam sudahlah terang atas dakwah dari pangeran. Yo prakancang waruana rukune Islam ya iku limo sadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan